Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kalujengan Kerajaan Kabagas Palasan mugi tansah kasariro kajiwa dumateng kita sedaya. Para sesepuh, aji sepuh ingkang sampun ana ing pamawas, para ibu, bapak ibu, nyai ingkang tansah sinanding wonten ing kitab suci Wahyuning Ilahi. Para bapak so ibu ingkang tansah kinurmatan, para kadang muda tumaruna ingkang bagya mulya. Sumangga kalau dherekaken maneka puja ing ngarsaning Gusti ingkang purbe dumadi, ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat rahmat dumateng kita sedaya. Kadidik kita saged kempal manunggal wonten ing Pelataran Agung Balai Desa Mojoseta Kecamatan Gondang Kabupaten Nganjuk ingkang nembe bagya mulya ngawontenaken tasakuran menggah wontenipun bersih desa utawi nyadran ingkang dalu mangke badhe anggelar ringgit purwa sedalu natas kanthi kidalang Mazda Akbar Shah Alam ingkang ijri saking tlatah kutha Nganjuk. Agunging panuwun dumateng para warga masyarakat desa Mojoseta mliginipun dumateng Bapak Kepala Desa Mojoseta ingkang sampun kepareng animbali malih dumateng para kadang-kadang Sanggar Seni Astabrata ingkang dalu menika badhe nderek hangiring wontenipun gelar ringgit purwa sedalu natas kanthi kidalang Mazda Akbar Shah Alam. Para rawuh, para renggah, sadèrèngipun gelar ringgit purwa kawitan semonggo lenggah panjenengan badhe karegenaken wontenipun campur sari Astabrata. Semonggo kateng campur sari Astabrata atur pambuka wontenipun sadèrèngipun gelar ringgit purwa kawitan. Mbak Denko, Mbak Yuni Pesek, Mbak Sinta, Mbak Lucy, Mbak Dwi, lan Mbak Patricia, semonggo atur lelakon pambuka campur sari Astabrata. Suka.
minangka pambuka lakon campur sari saking Sanggar Seni Astabrata ingkang sedalun atas mangke nderek anglipun panjenengan anggenipun wontenaken tasakuran bersih Desa Mojoseto Kecamatan Gondang Kabupaten Nganjuk. Para rawuh para lenggah agunging panuwun dhumateng panjenengan ingkang sampun sami lenggah kanthi rena ing penggalih sinambi amirsani kidung tembang sesadon aduning memanis saking campur sari Astabrata. Para rawuh, para lenggah, para sedherek budaya, kami ucapkan selamat malam. Mojoseto, halo, apa kabar? Alhamdulillah baik, sehat selalu ya. Dan juga tak lupa kadang-kadang Sutresna Budaya dari WNC Jawa Timur Jawa Tengah sudah kumpul di Desa Mojoseto untuk nderek mangayu bagyo wontenipun Desa Mojoseto ngawontenaken desa bersih desa utawi nyadran. Wah, jan regeng sanget. Matur nuwun WNC saking Blora, Tuban, Bojonegoro, Cepu dan sebagainya yang sudah hadir turut mangayu bagyo nderek angluri budaya Jawi. Para lenggah, para rawuh, saderengipun Kidalang Mazda Akbar Sah Alam Anggelar lampahan Banjaran Romo Bargowo lan ugi karegenaken dening bintang tamu Mbak Lucy Brahman saking tlatah Kutoryo Ponorogo. Lenggah panjenengan badhe kalipur kalih Mbak Lucy. Semoga Mbak Lucy Astabrata suka. Sugeng dalu Mbak Lucy. Sugeng dalu Bapak Iso. Wah, jan regeng sanget nggih dalu menika. Nggih. Nyuwun sewu Bapak-bapak, Ibu-ibu, para sedherek budaya menika sanes bintang tamu nggih. Nggih sanes. Nggih iso Mbak Lucy, mangke. cek menika Mbak Lucy, Dek Lucy. Oh, iya. Mbak Lucy dipun mangke pakai dalu badhe nderek kagakaken swasana gawe angeteng Desa Mojoseto. Nggih. Meriah banget. Meriah banget. Iya. Iki Mbak Lucy Brahman urung teko kok wis dicedhoti. Iya, ini menunjukkan bahwa respon dari masyarakat Desa Mojoseto ini sangat antusias di bidang angluri budaya adiluhung. Semoga pramila Mbak Lucy dipun aturi panglipur lelagon campur sari Astabrata. Tembang kangen, Mas. Tembang kangen kalian masyarakat Desa Mojoseto. Iya. Nggih, semoga tembang kangen Mbak Lucy Astabrata suka. Suka.
Matur nuwun Mbak Lucy. Tembang kangen sawun kaaturaken minangka pambuka lelakon campursari saderengipun gelar Ringgit Purwo Sedalu Natas kawiwitan. Para rawuh, para lenggah, agunging panuwun dene panjenengan sampun kersa rawuh nderek anggrek-anggrekaken swasana ing dalu menika. Taksih sesarengan kalian campursari Astabrata. Mbak Sinta Widya Palupi, semangat. Kita ucapkan, kita sapa dulur-dulur kita yang ada di Desa Mojoseto. Iya, halo. Selamat malam Mojoseto. Oh, malam. Alhamdulillah. Kita ningali luar biasa nih, Pak. Luar biasa. Masyarakat Desa Mojoseto dan sekitarnya semua tumplak di balai desa Mojoseto untuk menyaksikan gelar Ringgit Purwo. Dan juga ini kadang-kadang dari WMC. Oh, WMC, nggih, matur nuwun rawuhipun. Wayang mania community. Community apa itu, Pak? Community. Bahasa Tionghoa. Ngono. Community. Ya, Mbak Sinta. Dan juga ini disiarkan langsung lumantar live streaming channel YouTube Pak Astabrata Media. Kita sapa bagi rekan-rekan kita yang sudah membuka channel YouTube yang ada di Astabrata Media. Sugeng dalu yang ada di seluruh Nusantara. Ya, dan juga yang ada di luar sana. Luar negeri. Hong Kong, Taiwan, Jepang dan sebagainya. Nggih, sugeng midhaletaken campursari Astabrata kalajengaken mangke wayangane sinten dalange, Pak? Masya Akbar Shah Alam. Saking kutha Nganjuk. Mbak Sita. Dalem. Ngomong-ngomong ki enek koncone dhewe ki sing kangen. Suwi ora nutuk. Senadyan ning negeri seberang. Oh, ngono, Pak. Anu iki no. Personal baru. Personal lama tapi baru. Ki mong mijil tekan ndi, Mas? Kerjane ning desa Minggat ra karuan iki. Ini ternyata juga kangen juga dengan kita-kita. Sugeng rawuh Mas Ibra. Selamat bergabung kembali. Iya. Ya kerjane ning anu, ning PLN. Iya Mas Ibra. Sampe kerjane teng PLN. Iya, teng Sulawesi. Bah, jan waduh banget. Kangen ya, mendika sing diseklistrum saiki kangen karo gamelan. Ya mulai mrene melok tabuh wis pokoke nek kita kok kangen. Iya, jumbo karo sing ditembang Mbak Lucy mau tembang. Pramila semoga Mbak Sinta atur lakon katur baten para kakang-kakang sutresna budaya wonten ing Desa Mojoseto. Nggih. Semoga campursari Astabrata suka. Wis mangan boro-boro. Aku keri. Kowe iki agar mangan keri yo kudu kuwi. Amunan aku mangan balur tok. Kaki soto lah kok enak. Enak jangane teh lah nggih. Alhamdulillah. Mono. Sinta Widya Palupi. Astabrata.
Matur nuwun Mbak Sinta ingkang sampun atur lakon Bang Libur Campursari.